Jangan lagi pelit, menyakiti hati dari kaca. Udah beli liung bunyi, liung bunyi ngapa janji. Wah rek kalau utangan di mana iki rek? Nandi ya wong-wong iki kok sepi. Tak ning omahe Mbak Wati wis. Rek. Nandi kabeh ya wong kok sepi ya peneliti nduk ya. Nandi nduk, Siti Nandi nduk. Kak marani Siti. Enggak tumone sedino. Lah ya Nandi ya Siti ya. Loh, Mbak Wati. Iya Sri Rina Sri. Apa? Ayo belanja Mbak Wati, sampean gak belanja. Ya ayo Mas, belanja aku ya belanja iki melok iki. Ayo. Oke, Maksum. Ayo melok aku Maksum. Nandi rek. Ayo melok kene lho Mbak Sri barang ki lho. Wis ayo melok. Si Nandi rek genai rek. Wis tak lama melok ae. Iya salah wis melok ae Mak. Si Nandi sih golek utangan Nandi sih rek. Apa Mak sing kate golek utangan jare golek utang. Blonjo mak te blonjo. Iya, Untuk jare golek golek utangan. Ya apa mak sumini iki. Utangane tak bayari ngono. Belanja yo. Ya. Ning Mbak Nur ae wis gosip enak iki. Aduh, hariku mana rek, kerja tak jambak ae hari ini. Kami anjing Mbak. Kate nyiram raimu, gemes sampe raimu. Ayo anjing Mbak. Tuh kok gemes sampe Aku. Kok nyanyi enggak Mbak aku. sampe aku kok. Aku. Enggak. Mi Darmi ate nandi. Nyoli, Kamu tukaran mbek sapa sih kok bengkerengan ae. ambek Angel ku mau pegel. Aku wis Angel saiki bedo gak koyo biyen. Tak jambak iku mau kok pegel lho. Nandi arek. Duwi gemes sampe adikku. Ayo. Ayo wis. Tekan pacarku. Udah aja. Nanti tutup sondian. Oh, jancuk. Yes. Oh, kon iki. Awas jul gebuk kon. Awas kon gara aku maneh. Wong meneng-meneng kok iso disenggol. Awas kon gara meneh. Ayo. Rasa aku golek utangan iki rek. Rukun aku malah gak melok ta, petak logo-logo ning ngarepan. Ya Allah, Mak sendiri rek, kapan lagi. Kok iso rek, awake kok sekono. Mak sendiri. Oh, Pak Sumini iki bae kok ngono ya, tak kira wonge apik. Lah yo kok sampe ngono aku aja suruh. Lah iya, Tadi wong padahal tidak blonjo wong nyang gak gelem utang. lah iya. Yuh, jangkrik arek emang. Ngono aku ora melok emang. Apa Mak sampean kok mengkerut ae? Mbok ini sampe kok kayak ngono. Ya wati ku bang tak pikir kejak golek utangan tiba wong dijak blonjo. Gak ruwong mumet tambah dijak blonjo. Ati ki yo ngono Mak, aku yo gregeten. Ya mak, lambene wajan celutak yo. Ane pintu karan mbek Wadi tapi wedi. Oh niku anjene apa sing gak wedi? Ngomane Wati lho. Mak, lilik wedi lho. Lah kon yo wedi ae. Waduh rek, aja tukarane aku iki sumpah kon ngalio. Waduh Mak, aja ngono Mak. Ayo. Rek ngalio rek, aku sumpah kamu. Malah. Mak gregeten mbek semini pisan. Saking tuwek, lene tak jongkrokno pisan Mang. Aku mau dijongkrok nih lho sampe nyepalik iki lho. Nur. Wis sama aja tukaran. Aku sumpah kilo 2 Wis lu gak usah tukaran. Gak terima aku dhewe nyenane rokok nek digerodok karek telu. Pati. Apa kon wani ngambek aku, ha? Oh, nanti salah gara-gara ambek aku. Coba. Kon gara-gara ambek apa jenenge? Kon gara-gara ambek aku. Apa? Kon gara-gara ambek aku. Gara-gara ambek aku. Apa kon aku kan yo. Oh, kon sing awas. Opo kon gak kenek. Gak kenek. Yo wis aku kesel sing kate misal sampean. Awakku yo semene. Aku lek gak gregeten mbek Nur, ora kira aku sampe kok ngene. Anjen arek iku lho, aku DJ iku lho. Sapa sing kate trimo?
So te mulai selak belet boyo iki. Oh, double jaran. Ayo. Wah, ini loh. Wah, ayo, yang aku, angel. Ini emang ya